Entuk lho, sampeyan akeh. Ya sok-soke lak dikai 100, kai 200 meneng, kai 500 meneng akhire terus dadi rasan-rasan tonggo. Ayo. Enggak ya, yo bayan kelo pira-pira kok ditampani. Lah iya to. Ning desa iki angel uripe. Contonen aku ra. Lawakmu dadi apa nek kades ora apik, sekdes jarine kurang, nek kaur jare kurang lawakmu apa? Juru kunci no, bro, bro. Juru kunci hebat banget cara aku. Dadi apa? Juru kunci no, ndak? Awakmu dadi linmas korupsi sumpritan kok iso. Tapi lah juru kunci iki ora ana hebat nek aku ora. Hebate apa juru kunci kok? Juru kunci Banyuwangi no hebat ta mong. Hebatmu lho kok ndi? Lho, saiki mben-bengi deloken. Wong ziarah mlebu. Paling ya trimo ngisi kotak amal paling biro sewengi 50 pol-pole 1000. Lah, sampingane. Sampingane lho apa? Helme sing ziarah kan akeh HP-HP SNI, basa sok-sok nek 2000 lah ndak. Sampingane dek sing penting. Nyapa? Sok mbene aja helm. Apa? Langsung sepeda montore.